Sedaya kula aturi sanggep mantep panjenengan. Amin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rajukna mutabaatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa la ilaha illa huwa wa qawla ma qala wa sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma qirli wa li walidaya wa allahumma kamaru pada bisayro. Allahumma adhi rahmatan al kubur. Mu'minina wa mu'minat, muslimin wal muslimat, al-ahya minhu wal amrat, inna kasamu'u jidik da'at, ya kadir ya kacar. Allahumma waktarina jirahu, walah takdira banahu, allahumma firlahu barhamu, walafi fa'unahu. Allahumma waktarina jirah, walah takdira banaha, allahumma firlaha barhamu, walafi fa'unahu. Allahumma rokana atina fitunya kasana, wafil akhirati kasana, wakina azamana. Allahumma latung jika kurubana bata hata tanah mabuk lana milatuna rahmah innaka antal samirah hap innaka samirah hap. Allahumma inna nas'aluka selamatan fitini walafiatan bil jasadi waziatatan bil alami wabarakatan bil rezeki watobatan qabla al-maut warahmatan minal maut. Allahumma inna fisa rati maut wala jatah minal arimak nabi dan kisah subhanallah rabbika rabbika izzatin amal isyikun wassalamun ala mursalin. Wonten ngarsanipun sakun para lenggah sepuh sahana mbetengah kakak kakak Keparno karuan juga kamar tekan Pak Kalis. Uji Keparno karuan malam akhir mungkin kita akan panggilkan dengan sama. Imiliki kasam atur kuwa kalian pilihan pun Bapak Kalis juga Pak Kalis. Ini dalam malam sopan sepasas matur dan dengan sama pun beranda. Matur akan menopangkan pun sebiarnya pun ini tidak dintan kelengahan ini kau. Sepesan Bapak Karso Srito ngaturi dateng kula panjenengan sedaya pun ngaturi pun sulit donga lan pangadeg pun tumrap anggenipun dhato tetep griya mewah anggenipun momong griya putra Allah. Kaping kalih kapuring anak sami anggenipun ngedhawaken sedekah kali wujengan perlu kagem ngawi lujengi kunduripun rohkan suci Nyai Karso Srito tinimbalan wengasanipun Gusti dumugi setunggal taun dinten kelenggah menika. Pramila kula panjenengan sedaya pun aturi rawuh kapan anak sami lampun sore donga pangapunipun mugi-mugi roh suci Nyai Karso Srito mugi sedherek dipun paringi kelenggahan wonten ing alam kelanggengan kasuwargan ingkang minulya wiwit dinten kelenggahan ngantos dumugi sak wonten. Kaping kalih menika ugi ngaturaken sugeng rawuh dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggenipun lenggah tata paringiyo Bapak Karso Srito dhateng kula panjenengan sedaya. Tansah binangan oto titi tentrem rahayu ngeceng kalimu insan nilo wiwit dinten kelenggan ko ngantar dimugi sak lajeng pun. Dini menika sedekah kami lujengan ingkang dipun salasakan wonten ngarsa panjenengan sedaya menika dipun perang dipun poro-poro tujuan dipun ingkang sampun paring kacekapan kagem ngawi lujengi kunduripun rokan suci ingkang dipun tindakaken dhateng keluarganipun Bapak Karso Srito ngedal dinten kelenggahan menika ngantos sak lajengipun. Dene ingkang setunggal asahan menika perlu kagem memetri nguri-uri Sri Semoro Bumi kang cikal bakal kang akal bakal Kiai Jogor Mekso Kiai Jogor Mekso ingkang merupakan sari banjar pekaranganipun Bapak Karso Srito sak lebetipun pekarangan sak jawinipun pekarangan
sak lebeting dia, sak jauhinipun dia, ingkeng lumebet dateng ke pasekaran gangsal ingkeng pun langgai. Awet pun pepetri, buk pilih rinteng dalu, anginipun menyak nyebut damal dateng ke plat proskaran. Lepat nyuwun panapura, leresipun mugi-mugi anginipun langgah toto kali gilio, miwah anginipun momong. Sedaya putra wayah tansah pinaringan rahayu lajeng boten wonten alas punapa. Dene ingkang setunggal asal saha malih perlu kagem gumetri muri-muri wontenipun rinten kalawan dalu sak isan-isanipun sedaya. Dene ingkang setunggal asal malih perlu kagem gumetri muri-muri siti sare pesarean ingkang dipun sarani sedaya luhuripun Bapak Karso Suto sekalian. Leluhur wau saking jalan saking istri patut sahur patut istri ageng alik sepuluh iman ingkeng kerawatan mutan kerawatan sedaya dikun kintun dini ingkeng tunggal asal mari perlu kagem memetri uri-uri siti sarik pesarian ingkeng dipun sarani roh suci Nyai Karso Suto Sudira ingkang lenggah wonten pesarian Tengah Tengah mugi-mugi ikuti adinten kelenggah menika dipun pepetri anggenipun lenggah wonten ing alam kelanggengan pinaringan papan ingkang menawa wonten ing kasuwarkan lenggah wonten ing alam kelanggengan saklan dene setunggal asa malih perlu kagem memetri uri-uri wontenipun siti sari pesarean ingkang dipun sarani para leluhur saking kula saking tengen ingkang mapan wonten tempat mangsa susun ugi ingkang mapan wonten saking siti pesarean desa Siono utawi Siono Tengah sak dalempun dene ingkang sak-sak malih perlu kagem memetri uri-uri dinten tutup pasaran lima Sasil Lasto Molu Windu Sekalan Pasana Jabung Paukon Tigang Deso Awit pun pepetri ing wedal dinten kelenggan menika sampun keparen kagem ngawi lujeng kundri pun roka suci mugi-mugi sedulur sedekah kawi lujengan dados manfaatipun dados ngamalipun roh suci dene ingkang dipun parengaken dateng sedaya keluarga dados kegiatanipun orang lenggah sadaranipun dini ingkang setunggal asal mari perlu kagem menteri ngguri dimeneka kiblat sekarang gantah kalenggahan ingkang setunggal asal mari ingkang dipun pepetri pun uri-uri sedaya wontenipun dinten kelenggahan menika ingkang dipun ginakaken pirantos saking anggenipun damel karo jenengan saking godhong saking toya saking banyu saking krama mugi-mugi sakto dados karo jenengan tumuju dhateng roh suci utawi dhateng sedaya keluarga ingkang tasih keparing wonten alam raja. Dene menika setunggal asal malih saking sedaya siap niatipun Mas Joko dinten kelanggahan menika dinten tumpakan mandul dipun nama akan sikabul mugi-mugi roh suci nipun sikabul sakto dados tumpakan pun roh suci Nyai Karso Suto Sudira buat menawi lenggah ing dal dinten menika dereng pinanggih kalih roh suci sikabul mugi-mugi sak wancur dal sakto kagungaken wonten ing alam kelanggengan kanthi sak mestinipun. Dene ingkang setunggal asar malih menika wonten rakitan apem goreng takir lan condongan. Sapa atipun Mbah Karso Suto sak keluarga kintun donga sawaras. Nalika gesangipun buk bilih anggenipun sesrawungan dateng sanak sedherek utawi dateng keluarga kata kalpatan pun lalu kabin dipun sarati kanti apem goreng rumah lang dine wonten apem tong contong nantakiran
menika ugi Mbah Karso Sedaya sakwargo mboten kesupen nyuwunaken pangapura dhateng Roh Suci Nyai Karso Sedaya mboten anggenipun sesambat atur panggantikan utawi sesrawungan rinten dalu dhateng sanak kadang kathah kelepatanipun nyuwun pangapura. Ini anggenipun ngawontenaken ambengan apem contong mbok bilih anggenipun sambatan atur panggantikan dhateng sanak sedherek kalau tiang sanes monco dusun wonten kadusunan piyambak supe seneng serep mbok bilih wonten kalpatan pun ugi fungsionaken pangapura sadangipun. Mugi-mugi sedaya saketo nampi menapakan kudus kiyatan pun Mbah Karso lan ugi saketo manfaataken wonten ing alam. Dene menika wonten ambengan ketampuan sedaya niatipun Mbah Karso Suwito sakwargo ugi caos donga kito donga pun sarate ketampuan mbok bilih anggenipun langgah wonten alam kelangan ingkang dipun dherekaken babagan ingkang resa candhi macan kanthat lan ngin ingkang kasepat awamah amarah mapamah ampun ngridhi lan kidul dhateng sedaya sedherek ingkang tasarwa menawan raja anggenipun sami nengwun utawi kinten donga kowe dhateng candhi mejanipun Roh Suci Nyai Karso Sedaya Sedaya. Dene wonten setunggalipun sang menika kasebat alam amal jariah ingkang dipun parangaken dhateng Roh Suci saking keluarganipun Mbah Karso Suto lan pasah keparengipun raja mbok bilih anggenipun damel kawilujengan kirang pas kirang lengkap ugi Roh Suci saged ngginakaken pirantos ingkang kasebat alam jariah ingkang dipun sebataken sang sak wontenipun. Mamateri malih ingkang dipun pepetri mugi-mugi sedaya pirantos anggenipun gesang wonten alam praja Mbah Karso Suto sakwargo wonten alam praja ginaaken pirantos rirsamukawis duka saking anggenipun usaha Marjoko duka saking usahanipun Mbah Karso menaken pirantos saking empu saking wali saking napa kemawon dipun ginaaken saketo wilujeng wilujeng ingkang ginaaken wilujeng ingkang dipun ginaaken menika wonten sekolah suci sari ulam lembaran man menika wonten sedayanipun Mbah Karso dipun semendo sirah menjo ingkang dipun paringaken kanthi pupuk sirah mandha kala wau sampun kesepakaken mbok bilih Roh Suci sikapul menawi dereng pinanggih kaliyan Roh Suci Nyai Karso Suwito saketo pinanggih kanthi kagunaken sak mestinipun wonten ing alam kelangkangan. Dene ingkang pupukipun ayam menika mugi Gusti saking pangrantaranipun atur panuwun saking ngersanipun Mbah Karso sakwarga saketa ngaturaken dhateng Roh Suci Nyai Karso Suwito wonten ing alam kelangkangan wiwit dinten kelangkangan menika ngantos dumugi saklajengipun. Sampun. Ugi wonten ingkang kurang pas anggen kawula ngaturaken mugi Gusti saha para rasul ingkang ngaturaken menapa ingkang dipun sedhi Mbah Karso Suwito sakwargo menika saged kabeh kang sing
lan sakto nekaken ing daging kelengan menika sedaya lenggah ingkang sami sadalanipun. Nggih. Minangka tukang atur matur nuwun nggih. Iki matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, nuwun-nuwun. Seger. Enak sekali, seger. Apa mau ya, Ma? Pagi, sekolah. Pagi, jadi bule. Bule wedus.